Oke bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki dhewe arep niliki tajur sing ditinggal wingi. Nah, iki tajur pertama iki bolo. Kok pancingnya wis nang dhuwur. Wah, koyone iki bar ditiliki wong iki bolo. Enggak apa-apa lah, mungkin tutur rezekine dhewe. Nah, iki pancing selanjutnya iki. Wih, kok jorane melengkung iki. Wis positif iki. Enggak nyongko iki bolo. Bone padahal padang koyo ngene malah iso ngolehne iwak iki iki. Malah enek iwake. Wis lumayan gede bolo. Mending lah setengah lenganan iki. Wis mantap. Lumayan poin. Iso poin ini seneng bolo. Sebenarnya aku mungkin oleh wisan bolo enek sing nyantol juga iwak keting, tapi iwake wis mati. Terus nggak ke video juga malahan. Ya wis ora apa-apa. Dadi iki poin loro iki bolo. Lumayan. Oke, masukkan kerambah iki. Poin. Muga pancing selanjutnya si enek-enek iki bolo. Oke, masuk. Alhamdulillah. Nah, iki pancing selanjutnya iki bolo. Nah, iki juga ngono iki. Jorane tak delok ketato kok obah-obah. Nah, pas arep tak cekel bolo. Wih, ngageti, Pak. Tak nenek isine. Alhamdulillah. Poin lagi. Lumayan. Iki lebih gede kok sing mau iki bolo. Wih, mending lah. Hihi. Wis kayane iki nelak-nelak ngantian iki bolo. Nganti 3 menjero. Sik diudari sik ning kene iki. Golek ning nggon sing nang tengah-tengah daratan gini. Moro-moro mencolot hilang iki. Nganti nelak-nelak nek mangan. Memang pancingnya mata kayu lagi ora gede-gede banget iki bolo. Ya ben supaya nek mangan nelak-nelak ini iki kan aman iki. Ya juga ya. Syukur malah kena tangan untune. Nah, ini sokok wae karo iki. Kowe. Nah. Lumayan poin telu. Kan nek mencolot iki mau nang cedek banyu ora wis nyemplung meneh iki mau. Poin telu iki bolo, lumayan. Oke. Tapi ketiknya iki kok koyone wis mati yo. Koyone mambu. Apa dibuak wae ya? Wis buak wae lah. Bagian wis enek wis entuk loro seger-seger. Buake. Oke, nggak masalah dapat poin loro meneh. Nah, iki bolo. Jorane iki nggak ketok cedale cedek suket-suketan kuwi. Nah, koyone iki wis ora ket wingi. Geran tak delok, enek tajur kene. Wah, lali aku. Koyone iki wingi wisan kenek iki bolo. Mangkane iki nah kan sampai bosok ngene wisan iki. Padahal wedi wae lumayan iki. Malah wis menguning ngene iki bolo mane. Wih, gede jane bolo. Buak wae lah. Eman-eman tenan jane. Tapi piye meneh wis mengeluarkan bau-bau tidak sedap.
Oke, wis balik wae. Nah, iki pas aku niliki kae jere bapake ngarep kae polo. Tajure oleh tapi dijupuk. Nah, ditekekne timbo kuwi. Dia tikekne dhewe sebenere iwake. Nah, iki tak kumpulne sik bolo poine dhewe iki. Oke, tak jumuke dhisik. Sebenarnya nek cara anu iki mau poin 5 iki mau jane poro. Tapi sing loro wis bosok-bosok kayak mau kan. Akhirnya cuma poin telu iki ae polo. Ya, lumayan sih sebenarnya yang digoreng nang omah iki. Tapi wae nang omah wingi isik-isik. Akhirnya tak kene bapake wae lah. Nah, cemplungne ae nang iki wadah bapak iki. Oke, wis ngono ae polo. Video nih tak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.